Niki wau prai sadya napa terampun kondur. Prai sadya. Oh ngoten. Nggih. Monggo kados padatan kepareng kasuwun berkahipun dono swanten nderek mangayu badhe wonten badhe wismanipun Bapak Surat Bapak Ibu Suti rasa mepara mengko wekdal kasumakaken sak cekapipun menawi. Tenan. Kayak ganti sasi ganti tahun munjak kabisane ya. Kula sing dawa Nggih. sing mangke ingkang lajengan para ibu. Oh, ngoten iki sareng-sareng dipun gotong sengguyo ngoten mawon kok. Monggo. Dipun palaraken nggih Mas. Oh, ngoten tenan. Wah, lanjut. Dadi saiki wis ta. Kaya uploadanku kok. Dalem kula nin monggo. Pamintaku nimasityo Datang kinggan serambut hamun adon saketing Asik